Eh Wah Antasena ngamuk Anak Prabu Mandura Melayu anak Prabu Ngastina Melayu Kakang penemban Durna ya Melayu Eh yen aku nek ora mlayu kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke Kekon nanyi metok-metok Apa, pak guru. <silence> Arende ajeng Wangsul Are balik kok malah dolan. Kuwi murid apa kuwi tak takon. Murid sae, Pak Guru. Wi. Ayu, mba. Mba, guru murid apik dengkulmu mloncot kuwi. Ayo, Mbah, Mbah. Iki sora guru karo murid. Tenguk sing apik. Nggih. Nyuwun pangapunten, Ndoro sapa ngaku putumu kok ndoro. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene nyekel kowe ora takon ngapa-ngapa. Lah terus. Simbah Pati sing ngerti kahanan sejatine Negara Ngastina. Nggih. Siwa Ngastina kae lenggah dampar lenggah dampar tirun to. Leres. Lajeng Sopo Mbah sing kira-kira iso ngerti? Aku wae kakang Pancawala kuwi pantes lu nggo ke dampar keprabon sing sejatiné sopo. Ngestina menika gadhahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Yanti Sura. Kyai Yanti Sura menika ing sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar kepraboni Ngestina. Menawi jeng andika angger anta sineng kepingin mbuktekaken monggo kula beta kula kanthi sowan wonten wanti lanipun Kyai Yanti Sura. Terus Mange penjenengan yun periksa, kalan kaya anti sura, engkeng angger anggir poncawala kalan penjenengan pantes nopo mbuten lenggah dampar ke praboni ngestino. Mange merawi pantes tertentu kaya anti sura badi angger anggir poncawala mnopo anggir nontosino. Ungu nopo? Enggi. Yo, tak tutki kaya ngopo, kanani kaya anti sura. Menggok, lo